pitutur, mauidhah hasanah dan sambutan dari salah seorang guru kita yang dalam hal ini akan diwakili oleh Bapak Sa'roni. Untuk itu kepada Bapak Sa'roni diperkenankan untuk menuju ke mimbar. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Amma ba'd. Dumateng ngarsanipun para bapak-bapak, guru, mantan guru SMP persiapan Suruh ingkang kawula hormati, demikian pula pada niki rada kiwan padha tuane arep muni anak wong wis padha tuane kabeh wis do putu nggih, wis sak kecekeling ngoten mawon. Pada para mantan anak-anak saya yang juga saya hormati, alhamdulillah pada siang hari ini kita dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam situasi yang sungguh membahagiakan dan di tempat yang bagus ini. Kami bapak-bapak guru benar-benar bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala dan berterima kasih pada mantan anak-anak semua. Mengapa demikian? Karena tadi sebelum saya kesini kebetulan bertemu dengan adik panjenengan, adik kelas yang namanya Mas Misbahuddin. Mas, aku lihat Bali wongke untuk undangan mantan murid SMP tahun 74. Pak niku ya teges isih dong gregani karo guru-gurune ngoten nggih. Niku ini ngendikane Mas Misbahuddin. Maka niki Mas Wisdan mboten kula lho nggih. Ora kok aku matur nuwun kok diregani niku mboten. Ini Mas Misbahuddin ngoten wau. Artinya kami masih dianggap itu, kami benar-benar bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala dan berterima kasih. Nah, sebagai mantan guru-guru panjenengan ini tentunya dulu pada waktu masih menjadi teman di sekolah. Nah, ini kan teman. Cuma kami guru, panjenengan murid kan sama-sama di SMP. Nah ini ya kami njuk ngapura lho, nek biyen sok nggarap penang karo panjenengan kabeh. Kadang-kadang yo nyeneni, kadang-kadang yo malah nek gulu olahraga iki mbok menawa ya sok nepang barang mesine. Nggih Pak Aris nggih. Nggih nek kula ngoten mboten. Wah, kula guru basa Indonesia kae. Ngertine panjenengan kula nek guru anu nggih nggih. Jane kula niku jane tidak punya kompetensi ngajar bahasa Indonesia jane. Nggih. Saestu niku. Beres mawon. Kula niku jane guru agama riyen niku. Nggih saking Depak. Guru agama. Ning gandeng rumiyin menika ingkang ngawontenaken SMP menika kan wis pokoke wong kuwi itu kan dulu ceritanya didirikan SMP itu kan pendiri itu melihat masyarakat Suruh itu sekolahnya di Salatiga.
pada waktu itu cuma ada bis yang namanya Esto. Melihat ini murid-murid di Salatiga itu bergelantungan, pada waktu berangkat tuh bergelantungan di bis Esto itu, nah ini kan tergerak hati para pendiri itu. Wah, mesake. Akhirnya mendirikan SMP itu, SMP Pemda atau kadang dikatakan SMP persiapan. Ya, ini. Nah, itulah jadi mula kadang-kadang gurunya ya sak intuke. Nah, guru saya intuke guru agama bareng kon ulang bahasa Indonesia. Nggih. Malah tahu kon ulang biologi. Nah, nggih, kula nate kon ulang biologi. Tapi alhamdulillah itu bisa berjalan dengan baik. Nah itu sekali lagi apabila pada waktu itu bapak-bapak guru itu sok nggarap wenang karo panjenengan ya panjenengan paring pangapunten nggih sebab ngeten niki pun do tuwa-tuwa nggih. Dadi sok nek sowan nang ngarsane Gusti Allah kuwi wis do ora duwe salah, wis do diapura karo murid-muride ngono lho. Nah, sehingga kami kan lapang menghadap Allah Subhanahu wa taala. Ning nek yang sepuh-sepuh nanti sowan nang ngarsane Gusti Allah kok iso ana ganjelan-ganjelan, wah aku mbiyen wah dupak karo Pak Aris, mbiyen aku disontek karo Pak Sakron. Wis ben lah nek nganti mboten panjenengan ngapunten mangke anggen kula niki bapak-bapak sowan dhateng ngarsanipun Gusti Allah tasih ndekta res-res nggih lan menika kirang prayogi. Kata nggih. Sekali lagi saya terima kasih atas perhatian dari panjenengan dumateng menika bapak-bapak guru ingkang ngasta wekdal menika. Para bapak dan ya murid-murid ngono weh. Sama angel res. Nah nggih. Nggih. Memang kan gini ya. Jadi nek awake dhewe kuwi pengin uripe kuwi tentrem. Itu cuma ada dua sebenarnya. Ada dua hal yang perlu kita perhatikan dan perlu kita amalkan. Wong loro tok nggih. Siji syukur, loro sabar. Wis kuwi wae. Insyaallah uripe tentrem. Dua aja. Syukur, sabar. Maka kalau tadi baik itu pembawa acara maupun tadi itu mengajak panjenengan syukur marang Gusti Allah. Itu memang syukur itu peranannya besar sekali di dalam usaha kita menuju kepada ketentraman hidup. Ini syukur. Syukur. Iya. Jadi kita menjadi orang itu harus memang pandai bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala. Sebab apa? Sebab apapun yang kita miliki, apapun yang kita rasakan, ini semua atas kodrat dan iradat Allah, dan itu semua pemberian dari Allah Subhanahu wa taala. Seperti panjenengan bisa rawuh di sini. Bapak-bapak bisa rawuh di sini. Ini karena kodrat dan iradahnya Allah Subhanahu wa taala. Upama ora ditakdirke kula niki nekani pertemuan ini tidak akan. Satu contoh tadi sebenarnya kan tadi ada satu acara tadi, ada pengajian rutin Ahad Kliwon. Ya di Suruh itu ada pengajian rutin pendak Ahad Kliwon. Monggo nek ngersakaken badhe rawuh saged. Menika umum. Nggih, umum. Saya dari rumah sudah merencanakan ini tiri itu. Tak taunya pagi tadi terdengar ada seorang pimpinan yang kepaten Bapak E. Nah, terpaksa ya sudah ini kami sudah dipersingkat aja. Terus, ini suatu contoh dari takdir Allah Subhanahu wa taala.
awake dhewe niki saged dumugeni pepanggihan mekaten menika awit kodrat lan iradatipun Allah Subhanahu wa taala. Bahkan semua apa yang kita miliki ini sebenarnya pemberian dari Allah Subhanahu wa taala. Senajan awake dhewe niki pancen nyambut gawe, kita lihat hasil itu tidak sama. Apalagi hasil akhirnya itu tidak akan sama. Sama-sama menjadi guru, tapi nasib hidupnya tidak akan sama. Belum tentu sama. Ini. Jadi nanti manusia itu hanya diperintahkan berikhtiar. Tapi ketentuan tetap di tangan Allah Subhanahu wa taala. Itulah sebabnya kita harus bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala. Itu yang pertama. Mengapa kita harus bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala? Yang kedua, tadi saya sampaikan bahwa apa yang kita miliki, kita rasakan sejak kita lahir sampai sekarang ini semua adalah pemberian Allah Subhanahu wa taala. Ini perlu kita pahami. Ya. Ini Pak bayangkan. Jadi Allah Subhanahu wa taala itu menciptakan manusia itu tidak cul wis kowe urip ana donya sak karepmu, ndak. Ndak. Jadi jangan membayangkan kalau Allah menciptakan manusia itu kemudian sama dengan ikan melahirkan anaknya. Lain. Kalau ikan melahirkan anaknya, begitu anak itu lahir, telur itu menetas, sudah lepas. Tapi Allah menciptakan kita enggak. Allah menciptakan kita ini kemudian dibekali. Iki lho menungso. Iki lho menungso. Alam semesta iki tak dadekke kanggo kowe kabeh. Iya, disangoni kita itu. Kita itu disangoni. Jadi Allah itu Maha kasih, Maha pengasih dan Maha penyayang. Jadi ora kok nek ndadekke menungso kuwi njurcul wis karepmu kono, ndak. Disangoni. Disangoni berupa alam semesta ini. Tergantung bagaimana kita mengelola alam semesta ini untuk kesejahteraan hidup kita. Ini kita diberi hidup. Ini Allah Subhanahu wa taala. Hidup mati itu di tangan Allah Subhanahu wa taala. Ini harus kita percaya, harus percaya. Iya. Termasuk diberi umur panjang sampai tahun 2001 ini kita masih diberikan kesempatan hidup. Ini adalah pemberian dari Allah Subhanahu wa taala. Maka kita harus bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala. Ini di dalam Al-A'raf ayat 10. Al-A'raf ayat 10 ini tegaskan walaqad makanakum fil ardi wa ja'alnakum fiha ma'ayis qalilan ma tashkurun. Dan sungguh kamu sekalian itu kamu tempatkan di bumi ini dan aku jadikan Allah untuk kamu sekalian kehidupan. Qalilan ma tashkurun. Tapi hanya sedikit orang yang mau bersyukur. Nggih. Kadang-kadang menungso itu kan rumangsane urip nang alam donya kuwi ya karepe awake dhewe. Ndak. Kita itu ndak ada ya kok. Aku sok pengen urip no Suro, aku pengen urip no Salatiga. Tuh Mbak Arni itu Mbak Arni, Mbak Isni, nah, tadinya Mbak Isni itu di Jakarta. Biar nalika lahir orang di karep kaya ngono kuwi. Ya ngerti-ngerti lahir nang Suro, kersane Gusti Allah. Lho saiki urip nang Jakarta. Ini Allah yang menciptakan, yang nitahake gitu, nitahake. Kemudian kita diberi perbekalan yang cukup sehingga benar-benar kita itu bisa hidup di dunia ini. Walaupun kita tidak berusaha, Allah sudah memberikan. Sudah disediani, iki lho, hawa, oksigen, iki kanggo urip kowe. Ini sudah oksigen. Tidak pernah kita itu beli oksigen.
Ini bayangkan kalau itu kita nilai dengan materi berapa? Ini sudah diberikan cuma-cuma oleh Allah Subhanahu wa taala karpe menungso ben iso urip ana alam donya kepenak. Ini Allah. Nah, oleh karena itu benar-benar kita harus bersyukur. Diberi hidup, diberi umur panjang. Bahkan kita ini dijadikan makhluk yang paling bagus. Dalam surat At-Tin ini jelas. Ini wat-tini wazaitun wa tursin wa hadzal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguh aku jadikan manusia itu sebagus-bagusnya bentuk. Ini pemberian Allah Subhanahu wa taala. Maka panjenengan nggih ya wis iki diterima-terimake. Awake dhewe diwenehi apa? Awak sing sampurna, pancandriya sing komplit, rupa ya sing apik, itu disyukuri. Mula ora usah diowahi. Rai ya ben kaya ngene iki ora usah diowahi. Lho iya, aja diowahi. Nah, ini kan Allah itu menciptakan manusia itu dalam keadaan serasi. Kalau saya ini mestinya hidungnya harus pesek. Iya. Kalau saya hidungnya mancung mungkin tidak akan pantas malah. Ini sudah Allah itu begitu. Nah, mula padha syukuran Gusti Allah. Ini awake dhewe kon ngitung peparingi Gusti Allah, nikmate Gusti Allah ora bakal bisa. Apa wae sing wis diparingake. Ini wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Iya, ini dalam surat Ibrahim ayat 34. Nih. Lan yen kowe ngitung nikmat-nikmate Allah la tahsuha. Kowe ora iso ngira, ndak bisa. Tapi panjenengan arani peparingi Gusti Allah awet lahir tekan sprene ndak bisa ngitung. Baik itu nikmat ikhtiari maupun nikmat non ikhtiari. Artinya baik itu nikmat yang harus diraih dengan usaha, nikmat yang harus tanpa usaha juga sudah diberikan. Oleh karena itu kita harus bersyukur pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nih, carane bersyukur piye? Carane bersyukur ya do taaton nang Gusti Allah. Udah taat nang Gusti Allah. Awake dhewe didadekke dening Allah kuwi ora ana liya kajaba mung kon dong ibadah. Dong ibadah. Ya. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Nah, ini sebagai tanda syukur kita ibadah pada Allah Subhanahu wa taala. Nih. Dong ibadah. Ibadah dalam arti umum. Jangan sampai kita itu mengira nak ibadah itu mau poso, zakat, poso, haji enggak. Nah, ibadah itu kan semua perbuatan baik yang diizinkan oleh Allah, yang ditujukan atau dengan niat limardhatillah untuk mencari keridhaan Allah. Itu namanya ibadah. Ini loh termasuk panjenengan ngumpulke kanca-kanca tahun 74. Ya. Nek panjenengan niati ini niat silaturahim nindake dawuh Gusti Allah, insyaallah iki dadi ngamal ibadah. Benar. Dadi ngamal ibadah. Nah, oleh karena itu niate kudu ikhlas, yang penting kuwi niat ikhlas. Nih. Kemudian para bapak-bapak dan ya anak-anak ngono mangel aja. Jadi kiwuan. Lalu juga perlu kita sadari bahwa nanti semua pemberian Allah itu akan dimintai pertanggungjawaban. Akan dimintai pertanggungjawaban. Maka kita harus bersyukur kajaba kuwi pancen awake dhewe kuwi wis diparingi kenikmatan saking Allah, wis ora karuan akiye kajaba kuwi pemberian Allah, kenikmatan Allah itu nanti kita harus pertanggungjawabkan. Ya apa saja. Dalam surat At-Katsur itu sudah jelas yang ayat terakhir itu. Tsumma latus alunna yauma idzin anin naim.
Sumanuli latus alunna tenan bakal ditakokake yauma idzin ana ing dina iki dina kiamat anin naim sangka nikmat. Jadi apa pemberian Allah ini kecuali ini apa nikmat, pemberian Allah kecuali nikmat, ini juga amanah yang harus kita pertanggungjawabkan. Oleh karena itu nikmat-nikmat pemberian Allah ini harus kita laksanakan, harus kita apa? Kita manfaatkan sebaik-baiknya menurut syariat agama. Menurut syariat agama. Ya apa saja. Nanti pada hari kiamat itu paling tidak ada empat masalah yang harus kita pertanggungjawabkan. 4 ini, paling tidak 4 ini harus. Ya, ini ada sebuah hadis. La tazalu qadama 'abdin yaumal qiyamah hatta yus'al an umrihi fima afnahu wa an ilmihi fima fa'alahu wa an malihi min aina tasabahu wa fima anfaqahu wa an jismihi fima ablahu. Nih, nanti ya tidak akan melangkah kaki seorang hamba pada hari kiamat sehingga ditanyakan 4 perkara ini. 1, wah hati-hati niki, an umrihi fima afnahu, sangka umur ki dimanfaate kanggo apa? Nah, umur dimanfaate kanggo apa? Nih, panjenengan diparingi umur dening Gusti Allah. Ana sing saiki wis 60 tahun, rata-rata 60 tahun nggih. Malah 62. Wah. 64 lah ini kan nanti panjenengan kuwi didangu dening Gusti Allah. Maune paringi umur nganti 100 tahun kuwi kok nggo apa? Diparingi umur nganti 70 tahun kok nggo apa? Ini. Iya benar-benar nanti ditanyakan. Ya termasuk saya ini juga ditanya. Saroni kuwi mbiyen tak kei umur ngono kuwi kok nggo apa? Ini maka kita harus menggunakan umur itu sebaik-baiknya, Pak. Benar, harus menggunakan umur itu sebaik-baiknya. Jane yo ora angel. Ora angel. Ora akeh. Umur ki nggo apa kok ora akeh jane. Ya, 1 umur kuwi ge ibadah. Nah, umur kuwi ge ibadah. Baik ibadah-ibadahnya khusus pada Allah maupun ibadah-ibadahnya yang bersifat horizontal yang muaranya adalah limardhatillah. Artinya ini ibadah yang bersifat muamalah ma'al makhluk, hubungan ma'al makhluk. Itu yang pertama, digunakan kanggo ibadah. Nah maka mari ini sisa umur yang entah masih berapa nih ya, mbok sithik mbok akeh, ayo sengkut anggone ngibadah. Ya, anggone ibadah sing do betul. Jangan melakani. Ya. Boleh. Iya. Ibadah. Ya itu yang pertama. Yang kedua untuk amal soleh. Nah ini, yang kedua untuk amal soleh. Amal soleh. Amal-amal yang berguna untuk dirinya sendiri, untuk keluarga, dan untuk urip bebrayan nang masyarakat. Mari kita berusaha supaya hidup kita ini bermanfaat untuk orang lain. Khairun nas anfa'uhum linnas. Sebagus-bagusnya manusia adalah yang paling bermanfaat untuk orang lain. Iya. Bagaimana? Kita sudah belum? Nah ini kita sudah memberikan manfaat pada orang lain ataukah belum? Ini perlu kita mawas diri, atau dengan bahasa agamanya kita perlu muhasabah. Aku wis urip saat ini sudah tahun, manfaat apa yang sudah kami sumbangkan kepada orang lain?
Apa yang sudah kami sumbangkan kepada kampung saya? Apa yang sudah kami dharma baktikan kepada bangsa dan negara ini perlu. Ini namanya amal soleh. Yang ketiga, yang tiga ini hidup ini kita manfaatkan untuk apa? Untuk mencari bekal hidup di akhirat. Udah tiga ini saja. Ora usah akeh, telu iki wae. Gampang to iki? Siji kanggo ibadah. Loro kanggo ngamal soleh, nomor telu kanggo golek sangu urip ana ngalam akhirat. Udah tiga ini aja. Ora usah akeh, sithik to nih. Cuma lakone sing cuma lakone kuwi sing angel nih. Monggo nih. Nah ini, jadi ini akan ditanya. Pertama umur ya, panjenengan diparingi umur. Umur niku paringi Gusti Allah. Dados awake dhewe ini sudah ketentuan sudah ditentukan. Oh, si A wis patok umur semene. Si B patok umur semene sudah jelas. Iya. Yang namanya dalam bahasa agamanya adalah ajal. Iya. Nek wis tumeka ajale wong kuwi ora iso mundurake sesaat wae lan ora iso bisa ngejokake. Ini. Monggo. Panjenengan saniki umur ya sekitar umur berapa? 60-an ya, 60 sampai 70. Lah peparinge Gusti Allah kuwi piro? Kan kita ndak tahu. Gek ngono lho. Gek mung diparingi tekan 70. Lah saiki uripe karib 6 tahun. Lah nek 6 tahun ki nggih golek sangu, Pak. Nggih sangu. Golek sangu urip mengko. Sebab nek urip ana ngalam donya ki butuh sangu. Urip nang ngalam akhirat kuwi ya butuh sangu. Lah saiki wis diparingi urip selama sediak tahun. Wis do cukup apa urung kok sangune kanggo ngadep nang ngarsane Gusti Allah. Udah cukup belum? Nah ini nek wong sing apik kuwi ora rumangsa cukup. Ini jadi rasanya durung cukup sehingga terpacu dirinya itu untuk mencari bekal sebanyak-banyaknya. Ini masalah umur akan ditanyakan. Yang kedua akan ditanyakan min wa'an ilmihi fima falahu. Sangka ngilmu ki diganggokake apa? Panjenengan dening Gusti Allah diparingi ilmu. Ya sudah diparingi. Lah ngilmu ini manfaatnya. Nah, yang penting ini para bapak, para ibu, ini yang penting ini. Aja nganti awake dhewe kuwi duwe ilmu giminteri wong. Aja nganti awake dhewe diparingi ilmu dening Gusti Allah giminteri wong. Sak bisa-bisa giminterake wong gitu loh. Ini. Aja nganti giminteri wong. Gi ngapusi, gi ngakali, gi zalimi itu kan kene. Sak bisa-bisa dinggo apa? Dinggo minterake wong. Lah ini ilmu nih. Mangke didangu niku. Mangke didangu dening Allah Subhanahu wa taala. Ini nomor loro. Nomor telu, nah ini yang benar-benar harus kita perhatikan. Sangka bondone. Bondo. Panjenengan kabeh do ndek bondo. Mbah sithik, mbah rong itik kuwi do ndek bondo. Bondo itu akan ditanya dua macam. Ya, dua macam. min aina tasabahu. Bondo ki diperoleh dari mana? Bondo panjenengan diperoleh dari mana? Apa dari bekerja secara bagus? Apa oleh dagang duit, beternak uang? Ada ya beternak uang ya, beternak uang. Duitnya mana? Apa dari judi? Apa dari ini akan dipertanyakan nanti. Nah, dari mana? Mila ngeten, sak mangke. Yen saya Pak Aldi, sak mangke niku sak niki nggih Pak Aldi. Ning sakniki rak kathah ingkang anu Pak, sami nggen pidato-pidato kuwi sak mangke iki jare mengko. Nggih.
Tadi sak mangke niku sakniki. Sak mangke kan Pak Hadi itu guru bahasa Jawa sih. Saiki kan golek rezeki sing halal. Kuwi sok kangelan. Mula akeh wong-wong pengen rezeki sing akeh menempuh jalan-jalan yang haram. Nah, maka berhati-hatilah ini, berhati-hatilah. Bandane dhewe iki sak bisa-bisa resik sangka perkara-perkara sing haramake. Sebab nanti akan dimintai pertanggungjawaban oleh Allah Subhanahu wa taala. Kowe entuk bondo semene akeh kuwi biyen entuke kepiye? Itu kan ditanya. Nah, kemudian harta ini ditasarupake kanggo apa? Ditanjakake apa? Dienfakake kanggo apa? Ini dua pertanyaan. Sang panjenengan kabeh do kagungan bondo. Lah ini dimanfaatkan untuk apa? Nih. Dua hal yang penting dalam kaitannya dengan masalah harta benda. Harta benda itu yang satu ya untuk menghidupi diri sendiri dan keluarga. Yang kedua jangan sampai lupa do infak, do sedekah. Jangan sampai lupa. Ya sedekah. Ya, aja do lali le sedekah. Rada abot nih ya. Agak berat sedekah ini agak berat. Sedekah itu apa tuh? Sobat, sedekah itu memberikan kebaikan kepada orang yang memerlukan, itu namanya sedekah. Kalau bisa memberikan sedekah itu berupa harta benda itu kalau bisa. Nek ora bisa sedekah itu ya dapat dengan perilaku-perilaku yang memberi manfaat kepada orang lain dan menghilangkan kesusahan orang lain. Ini termasuk sedekah. Sing sepele sedekah itu kuwi lho Mas. Ngresiki dalan. Nyapu dalan ngarep omah. Biar orang yang berjalan itu merasa nyaman. Itu sudah termasuk sedekah. Ini jangan menganggap yang ringan-ringan itu. Allah tetap akan menilai kebaikan itu. Maka usahakanlah kita itu gemar bersedekah. Syukur bisa nganggo bondo donya, dene ora iso nganggo perilaku-perilaku yang menguntungkan orang dan perilaku-perilaku untuk menghilangkan kesusahan-kesusahan orang. Ini sudah termasuk sedekah. Sebab definisi sedekah itu memberikan kebaikan kepada orang yang membutuhkan, itu namanya sedekah. Nah, kembali pada masa harta benda tadi, ya masa harta. Hakikatipun harta kita yang kita miliki itu kan hanya ada tiga. Ya, harta yang kita miliki itu hanya ada tiga. Satu makanan. Ya, makanan itu harta kita. Yang itu sudah habis kita makan. Ya, makanan sudah habis kita makan. Yang kedua, pakaian yang sudah rusak kita pakai. Yang ketiga, sedekah. Itulah bekal kamu sowan nangarsane Allah Subhanahu wa taala. Jadi hakikatnya nanti harta benda yang kita pertanggungjawabkan tuh ini masalahnya. Wong kita imung pito. Dadi nyambut gawe ketekuk ringkel. Ya nek basa Jawane nek awan digawe bengi nek bengi digawe awan. Ini ya mong kuwi mau. Pangan wis entek kok pangan, sandang wis rusak kok engko. Yang ketiga adalah yang kamu sedekahkan. Ini ya iki bandane awake dhewe sing benar-benar, yang benar-benar ini nanti membawa kita kebahagiaan hidup di alam akhirat nanti. Ini sedang yang lain itu nanti kan sudah kita tinggalkan, kita berikan pada orang lain. Bahwa kebenaran nanti mungkin kita berikan kepada anak cucu kita. Itu kan juga orang lain. Udah. Nah, pada hakikatnya ini harta benda yang kita bawa sowan nang ngasane Gusti Allah kuwi ya mung kuwi mau. Ini ya mung telu mau. Jadi
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika ngendika ngeten. Ini hartaku. Jadi anak Adam atau manusia berkata, ini hartaku, ini hartaku. Lalu Rasulullah bersabda, bondomu ya kuwi, pangan sing wis entek kok pangan, sandang sing wis entek kok enggo, wis rusak kok enggo. Nah, bondo sing kok sedekah iku kanggo sangu urip ana alam akhirat. Maka jangan lupa para bapak, ibu dan ya, anak ini walaupun seberapa ki do seneng sedekah. Nggih. Lu benar nih, buat sithik rong sithik. Nih. Jadi kita lihatlah tetangga-tetangga kita, ada yang memerlukan bantuan kita. Ini ya tetangga-tetangga kita. Jangan sampai lah wae dhewe iki urip kepenak, tumpakane mobil tanggane mangan we rekoso, jangan sampai hal itu terjadi. Monggo, ini penting sebab ya kuwi syukur panjenengan do seneng sedekah jariah. Nah ini sedekah jariah itu sedekah yang mengalir terus ganjarane senajan wong sing sedekah kuwi do wis mati. Nih, pamane panjenengan membantu pembangunan masjid, membantu pembangunan sekolah. Sing enteng-enteng padane saiki. Oh, masjid kok sok diampiri wong liwat. Tak ndokok apa? Rukuh. Tak ndokokmu kena. Ini loh, sepele nih. Berapa itu hargamu kena itu? 50.000 wis entuk. Nah, selama nanti mau kena atau rukuh, nek wong Jawa ngarani rukuh, itu dipakai, itu sing sedekah ku ya bakal entuk ganjaran selama itu dipakai. Ini kan sing cetek-cetek sing gampang-gampang. Oh, kayak masjid kayak sok dodindiris. Wis aku tak ndokok Quran siji wae. Selama Al-Qur'an ini baca, dimanfaatkan, nanti panjenengan isih entuk iso melu entuk ganjarane. Ini monggo. Nek pengen kula duwe. Pengen ganjaran sing mengalir terus. Nek pengen monggo. Nggih. Niki wekdal niki panjenengan sewu nggih. Nembe badhe wonten pembangunan SD. Monggo panjenengan nek kepareng paring bantuan monggo. Nggih. Mangke panjenengan buan kalian Mas Jarib. Kalian Mas Jarib pembangunan SD. Nggih, niki tasih kirang. Nggih. Monggo. Niki tawa-tawa nggih, tawa-tawa nduk. Nek mbok menawa do pengin ganjaran yang mengalir terus. Nah, ada pembangunan SD. Monggo panjenengan niki tawa-tawa. Nah, menika tetes sedekah. Inilah pemanfaatan harta benda kita. Sekali jangan sampai lupa seperangan bondo kuwi dimanfaatke kanggo wong sing butuhke. Sebab di dalam Al-Qur'an ya, dalam surat Al-Ma'arij kalau tidak salah itu, dalam surat Al-Ma'arij itu dikatakan walladzina fi amwalihim haqqun ma'lumun lisailina wal mahrum. Lan wong-wong kang ana ing bandane tersedia bagian tertentu tumrap wong miskin. Wong miskin sing jaluk-jaluk lan wong miskin sing ora jaluk-jaluk. Itu haknya. Jadi nek ana wong jaluk benar-benar dia membutuhkan, itu mereka itu sebenarnya mengambil haknya itu, mengambil haknya. Kalau hak mereka itu tidak kita berikan, awake dhewe zalimi marang wong kuwi. Iya. Berarti kita memakan harta orang lain yang bukan hak kita. Maka panjenengan ini ya yang pegawai negeri, do pensiun 2,5% ambillah itu. 2,5% sithik wae. Panjenengan pensiune pira? Ana sing 10 juta. Ono lho. Nek kula mboten. Nah, ini ambil 2,5%-nya. Nah, 1/40-nya. Ini haknya orang lain. Ini haknya orang lain. Iya.
Ini haknya orang. Nek awake dhewe sing 2,5% kuwi ora diwenehke marang awake dhewe nglanggar hake wong kuwi. Dosa itu. Nah ini penting ini. Ngono. Dene 2,5% kuwi ora akeh, Mas. Nek 1 yuta 2,5% piro? 20.000. Lah 1 yuta dijipuk 20.000. Dikeke tanggane sing rekoso. Loh. Iya enggak? Bagi dia sangat bermanfaat sekali. Walaupun bagi panjenengan sedaya kuwi aduh 20.000 ora tok kanggo. Tapi ini coba ini. 2,5%. Jangan sampai merasa wah kangelan. Aku ki lek duit gawe 40 tahun ya iki mudah ya malah kon kayak wong. Jangan. Aku golek ki ora gampang rekoso ya. Ya. Jangan. Kasihkan tuh. Itu hak mereka memang. Itu menurut ngendikane Gusti Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an. Monggo mangke jenengan padosi malih Al-Ma'arij nggih. Nggih, wonten ing Al-Ma'arij ayatipun 21 selangkung. Nah, menika. Nggih, walladzina fi amwalihim hakun ma'lumun lisailina wal mahrum. Lan wong-wong kang ana ing bondone wis cemepak bagian tertentu kanggo wong miskin sing njaluk-njaluk lan kanggo wong miskin sing ora njaluk-njaluk. Sing berbahaya itu kepada orang miskin yang tidak mau meminta, ini sangat berbahaya. Coba. Ini sangat berbahaya. Sebab hak mereka kadang-kadang kita nggak tahu sehingga tidak kita berikan. Ana ta wong miskin wis sing menjaga apa? Harga diri, menjaga kaprawiraning diri. Ora gelem jaluk-jaluk. Nah, ini yang nyamari ini yang ora gelem jaluk-jaluk kuwi lho awake dhewe kanthi ora ngerti hake dheweke ora diweneh. Ngoten nggih Pak nggih Bu nggih. Monggo. Mangke dipun raosaken ten dalem apa ya bener ya. Nek 1 yuta mung 20.000, nak 2 yuta 50.000. Ngoten niku nggih. Nah, gaji panjenengan pun wis. Nah, menika nggih, monggo menika. Terus ya. Ingkang nomor sekawan nggih, nomor sekawan. Awake kuwi dienggo apa? Sangka awake dienggo apa? Kita diberikan oleh Allah badan yang sempurna. Kados wau kula aturaken, nggih kados wau kula aturaken laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Yakti. Ingsun dadekake menungso ana ing sak becik-beciking kedadian. Ini. Kita ini diberikan ini badan yang bagus, pancandria yang komplit, semuanya berfungsi. Nah, ini sebagai rasa syukur kita manfaatkan badan ini sebaik-baiknya. Untuk apa? Untuk laku-laku kabecikan. Untuk laku-laku kabecikan. Nanti pada hari kiamat mulut ini kan akan terkunci. Yang dalam surat Yasin itu mulut kita ini akan terkunci oleh Allah. Kunci. Kemudian anggota badan ini sebagai saksi. Ini akan ditanya. Tangan, kowe nggo apa? Mripat, nggo apa? Kuping kowe gani nggo apa? Ini akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Lah nek awake dhewe ora iso nggunakake pancandriya sing apik, ini derajat kita akan turun kaya dene kewan angon. Ya. Duwe kuping sing apik ora tau ge ngrungok-ngrungokke kabecikan. Duwe mripat sing apik ora gendeleng sing apik-apik. Ora kanggo ndeleng tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Lah kuwi padha karo kewan ingon wae. Malah manusia yang diberi kelebihan kok lakone kaya kewan, berarti dia akan turun derajatnya melebihi hewan ini. Nih. Walaqad dzara'na li jahannama katsiran minal jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yabsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha. Ulaika kal an'am bal hum adall ulaika humul ghafilun. Lan benar isine neraka jahanam kuwi jin lan menungso. Jadi besok neraka itu isinya apa? Jin dan manusia. Nah, manusia yang bagaimana? Lahum qulubun la yafqahuna biha.
Sebab menungso kuwi diwenehi ati ning ora gelem memahami tanda-tanda kebesaran Allah. Wis diwenehi ati ning ora kanggo memahami kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Walahum ayunun la yabsiruna biha, diwenehi paningal, diberi mata, diberi penglihatan, tidak digunakan untuk melihat kebesaran Allah. Walahum adzanul la yasma'una biha, dan mereka dikasih pendengaran, tidak digunakan untuk mendengarkan. Mila para bapak, para ibu, awake dhewe wis tuwa, sing do pedhel nekani majelis taklim. Nggih. Nggih ngoten nggih, sing do pedhel. Niki wonten Ustazah niki. Niki Khadijah niku. Niki nggih Ustazah. Nggih. Jane iki mau jane sing isi cukup niku. Jadi ngoten nggih, sing do nekani majelis taklim. Nek suruh niki sing keseni bapak-bapak, Pak. Nah ibu-ibu pedele masyaallah. Nggih. Ning nek anu wah bapak-bapak kuwi rumangsane wis hebat, sok mlebu swarga kabeh gitu. Bapak-bapak kula ora gelem yang pengajian-pengajian itu ndak mau. Beda karo ibu. Nggih, ibu-ibu. Ini nek suruh, nek ngene panjenengan saya ndak tahu itu. Ah, majelis taklim. Ini loh, telinga ini, kuping ini dikanggokke kanggo ngrungokke ayat-ayate Gusti Allah. Insya Allah nanti akan merubah. Lah awake dhewe sudah tuwa kaya ini arep napa? Nggih ta? Wis tuwa arep nyambut gawe ya wah. Terus terang saja saya ndak mau kok. Wis pensiun jur nyambut gawe sing apalagi nggunakake pikir. Saya pernah ditanya oleh teman saya sama pengawas. Pak kowe non dalem napa? Ah ya wong wis pensiun ya nikmati pensiune. Padahal teman saya itu nong garap sawah, nong ngopi pitik. Mbok ngopi pitik malih to, Pak? Alah, ngopi pitik kuwi ngrusak jantung. Iya. Sebab saya pernah dulu ngopi pitik. Nggih, ngopi pitik apa belian tahu, ngopi pitik ndok-ndokan tahu. Angger sedina mati 20 ki lho, Mas. Masya Allah ini no. Wah, sedina kok mati 20. Terus Masya Allah, ngrusak. Lah nek wis tuwa, wis tuwa kok isih kaya ngono wae ra ya. Sudah pensiun, sudah nikmati pensiun. Ya apa? Ayo ngrungok-ngrungokke pengajian. Nikmatan iki. Ngrungokke pengajian. Wis ana wae. Monggo ni wis do tuwa napa? Nah gitu. Ya. Ini sing dapat ibadah ini. Ini ulaika kal an'am bal mu'adzal. Nah, wong sing kaya ngono mau ora iso nggunakake atine, ora iso nggunakake paningale, ora iso nggunakake pangkrungune. Nah, ulaika kal an'am. Kaya ngono iki kaya kewan ingon. Jadi kaya ngono kaya kewan angon. Balhum abdal, balhum abdal, malah luwih asor tinimbang kewan ingon. Menungso diwenehi kelebihan-kelebihan dari hewan, tapi kalau tidak bisa menggunakan kelebihan-kelebihan itu kan lebih lebih hina daripada ini. Ulai kaumul ghafilun, ya kaya ngono kuwi wong-wong sing padha lalai. Nah, mila monggo para bapak, para ibu, nggih. Mumpungane awake dhewe niki isih diberi kesempatan hidup, monggo aja nganti kelalen, nggih. Aja nganti Gusti Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwi ya wis weling, kadang-kadang sok ora digatekke. Monggo nih. Enggak welingi Rasulullah niki digatoske, Mas. Nih. Nggih. Irtanim khamsan qabla khamsin. Irtanim khamsan qabla khamsin. Syababaka qabla haramika. Wasikhataka qabla sakomika. Ginaka qabla fakrika. Wa khayatuka qabla mautika wa faraghoka qabla syughlika. Gunakno 5 perkara sadurunge kowe ketekan 5 perkara. Nih, ngani.
mana 5 perkara itu sebelum kedatangan 5 perkara. Yang pertama, durunge ketekan tuwa. Mumpung isih nom cekat-cekat. Kenapa? Cekat-cekat. Ora kok ayah isih nom, jangan itu terbalik itu namanya. Nomu sadurunge ketekan tuwa. Wasihataka qabla sakomika. Sehatmu sadurunge ketekan lara. Mumpung isih do sehat, ayo cekat-ceket. Nggih, sok wis. Masyaallah, Pak. Sampun sami sudah pernah sakit belum? Do ngrasake mboten? Iya. Saya ini lho mung sakit kemarin kecetit. Oh, alah masyaallah. Mung kecetit, neng wudu, bar wudu ngulapi apa? Sikil. Dinglok, wah, wis resetange. Iki lho, Mas. Mau arep rukuk sing apik ora iso. Arep sujud sing apik ora iso. Ah ini. Mula mumpungane isih sehat. Nggih. Nomor 3, hinaka qabla fakrika. Nggih, hinaka sugihmu sadurunge ketekan. Nggih. Nggih. Sugihmu sadurunge ketekan kemlaratan. Sugihmu sadurunge kemlaratan. Monggo mumpung isih apa? Sedhe duwe bondo mbok sithik marang ora ngitik, adi manfaate sadurunge ketekan fakrika. Nomor 4, ya nomor 4, wa khayatuka qabla mautika. Lan uripmu sadurunge ketekan pati. Mumpung isih do paring urip, iso ngamal sing apik sadurunge ketekan pati. Dan yang terakhir, nggih, wa faraghuka qabla suhlika. Kelonggaranmu sadurunge ketekan kerupakan. Lah menika para bapak, para ibu ingkang saged kula aturaken kirang langkungipun kula nyuwun pamunten. Nasrun minallah wa fathun qarib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.